cara Jawane iki gawe kris-krisan to. Silang-silang. Terus iki digelekne karo Pak Muntari, teng Den Haag niku wonten ngatos-ngaten ta Pak nggih? Nggih. Jelas-jelas teng mriku kata kok Pak. kono keling Oke sing iso. pinter. Paling kok anu to. Tapi kedhe kuwi. Hah? Cedhak. Iya, lah nek kene dhewe ya ada wae to. Iya. Apa grup ya to. Oh, di sebelah rono. Dengan ngono. Tengok ke ngono. Stop even, Pak. Ja. Halverwege de... Mooi man. Ik heb het gefilmd. Hah? Tak filmen. Alon-alon dong. Oh, Oke. ngene. Lepok ke. Betul. Tengok ke. Ini Andre. Iki dipenerke iki lempengke iki lho iki. Ngene. Iki ngene. Ya. Iki padha wae dilempengke. Nah kreatif det. Jembut sutrek ya, dadi ora kendo. Oh ya. Ini. Ya, mooi man. Oh. Goed hoor. Film? Iya, film. Lah iya. Yang pun diberikan. Satu iki rek. Ya. Rekord ya. Rekor. Oke. Yes, Pak. Yes. Cukup. Cukup. Cukup ya. Pak. Baik, pakai ini. Ini. Ya, zo. Goeie tijd. Iki. Habis kamu mulai. Helemaal. Rata Wat belangrijk is het begin, hè. Kijk, zo. Iki diwale. Dus ik. Itu gimana ini? Kayak walang. Walang. Malang. Iki full. Rasanya lemes tuh. Wah, Lagi mau celak apa? Betik, iwak. Lagi ini walang. capek walang. Ini nih. Dan moet deze Ik wil die afsluiten, maar het is... alleen dit is lemes toch. Want ini hij broko direct. Eigenlijk die kapot. is het jaar, is het vers, ada broko zo. Oh iya. Apa bol. Abol. Oh iya. Oke, begrijp je? Maar dan hoef je lemes, hij broko. Dus je kan niks aan doen. Het is gewoon. Ini nih, kita bentuknya ini. Itu kan ini. Ya sih, iki kita. So, en dan volgende dah. Dus dit zo, ik het maar die enak ke. Ati kabel loro ikene gawe, kene gawe. Oke. Hier is ook hetzelfde zo. Zo. Iki. Zo. Ook weer zo. Maar dit is belangrijk, dit is belangrijk. Kijk. Ja. Anders krijg je straks een valse dinges. Valse- Een valse vouw. Vol. Oh, kijk, Oké. zie je? Je gawe. Hier maak je ook, kijk je. Oke. Dus je maakt twee kanten. Zo, ini, ini. Dus, kene gawe, kene gawe. Iki nggak ngisor. Iya. Iki gawe. Nggur.
iki gawe dhuwur karo gawe ngisor. Ban ngisor ton dhuwur, ban ngisor dhuwur. Sudah. Ya pede. Asinaw di banan ini. Iya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Writer ngitung, we. Even wachten meneer. Writer ngitung. Ngitung Walang karo walang, pecut karo pecut, keris karo keris. Kuik karo kuik. Krisis ada ngomong. Krisis kan. Pakaian. Gampang dewe. Lesson number 1. Pada wis pinter krisis gampang. Terus wae. Ngerti mau sing walangnya dhisik. Oke ya. Oke, wat zijn we toch productief, hè? Ya, terus. Lele selak itu kan ada itu. Rowel. Terus, iya. Kono karep toh. Rowel. Selak mah. Ya mi lobe to, Pak. Mi walere yo aku ya. Alasan saya lobby. Mi kebudayaan mi loba to deh. Ya, amina kadol soy maya. Puro tak kayak ay ya sama sih nama masih dah. Boy nama kerap ya. Lucu. Ya. Dan aku sabi alasan ini sih. Ya, Mang. Ya kayak harus drive alstet au. Ya. Udah ingat tuh. Aku nggak keluar lagi ya sih. Oke, hotel dapat barang. Plus barang. Tas flash dulu. Oke. Anak Itu mau loro. Oke. Ini ya. Kan ditilang. Iya. Kan. Ya. Kayak belajar dulu. Iya ya. Dulu saya yang tetap tertib. Misalnya Orang ketahuan, orang. enggak Pak. Oke, lemah penerangan tuh. Dikoin terus. Kijk, daar. Alles klaar? Deze ook. Luluan. Bebek, oh, pecah susah. Oh, apa-apa selain apa-apa. Jalan telung di Ada anak kan kayak ya, Hier moet halen. Hier zo. Hier moet dit halen. Nee. Hoor je dat nu? Afwerking. walang-walangnya barang. Walangnya Deze heb ik maar eentje. di walangan. Die heeft er nog eentje. Ik weet niet. Ik kan deze vinden, maar die andere. En je moet ook die wedstrijdjes. Ja, wat is je wedstrijd? En die tweede. Ik weet het niet. Dit zijn er dan? Nee, heb ik niet. Kijk, alleen die plaatjes niet. Ja. Mooi hoor, zo weer. 100. Nah,
Ja, dat zijn leuk hè. Mooi hè? Sige, sa ito dok. Ik heb Sabi niya, tulungan rin. Ik heb 3 weddagen. 3. 4. Dan heb jij 1 te veel. Ik heb nu 4. Eet Ik veel? heb Na isang mantiyo mo na. Iya tak talaga na rin. Mabuhay po ang kembangin itu rasus tinggi. Hijab kayo ka na ito. Nakatala. Deze.